Senengane mari. Jadi sahabat itu kadang wonten sing kekurangan panganan, matur kali Kanjeng Nabi diparingi. Ana sing kurang maturnya dikai terus kabeh ditokno karek gawe saulan tok, saulan langsung temes. Nah jenenge Nabi lan Rasul nggih ngoten niku. Senajan toh persediaanipun telas, Gusti Allah niki Maha Kuwasa. Nah Kanjeng Nabi niku damel napa? Damel saadah ngoten niku, saadah sego atau sakwakul sego nggih mangan ewonan niku ngatasi Kanjeng Nabi. Ya sakwakul sego niku didamel makan orang banyak niku ngatasi. Sebab menapa ten mriku wonten mukjizat. Dadi segone entek wonten nah. Nah iki ceritane kaya nang gone pundi tenggene ngaji niku jenenge Brebek. Brebek ini kan bar entek amber nah. Jadi Brebek niku nak cara arti niku pripun? Pokoke intine bar entek ana nah. Nah iku riyen dipendet saya ceritane sinten Kanjeng Nabi nalikane perang Khandaq. Jadi perang Khandaq niku perang parit. Wonten critane ngoten. Nanti perang parit niku wonten sahabat Jabir bin Abdullah niku termasuk tiang fakir, wong miskin, mboten patek sugih. Nah, pengen mulyakno Kanjeng Nabi nalikane perang parit niku gawe parit niku 2 per kilometer. Nah, Kanjeng Nabi yang melok duduki. Nah, duduki ngoten niku delalah wedale niku napa ya? Jabir niki semeret Kanjeng Nabi niku wetenge dileboni napa watu. Saking lesune niku weteng dileboni watu. Diblebet kalian watu niku ben gak patek krasa lesune. Akhirnya Jabir mantuk sanjang kali garwane dikengken napa sedikit masak. Yen masak semateng Kanjeng Nabi ditimbali. Lah Kanjeng Nabi ditimbali karepe Jabir niki namung Kanjeng Nabi tok liyane gak melok. Wong jenenge wong mergawe wong akeh, akhire kabeh ditimbali kali Kanjeng Nabi. Kabeh diceluk. Kabeh diceluk jumlahe sekitar 200 ngoten. Jabir bingung, waduh iki piye iki? Iki cukupe kok wong gawe wong 10 kok wong atusan rene. Nah, terus kali Kanjeng Nabi semua Kanjeng Nabi paringi pirsa, wis gak usah wedi. Insyaallah cukup. Itulah leres ya. Bahkan wonten cerita niku wonten riwayat panganane Jabir niki mboten kalong. Dadi wis dintekno karo wong atusan tapi tetep napa upah. Nah niki napa mukjizate Kanjeng Nabi. Makanya kula jenengan sami wong biasa ngoten iki ya mboten napa angel oleh ngoten niku angel. Gak arah oleh ngoten niku kelebihan luar biasa. Karena gak seperti itu kejadian kula jenengan sami akhirnya napa kali Kanjeng Nabi dikengken napa nyimpen, dikengken nabung. Nak cara zaman saiki napa nah wonten nabunge along oleh bagian 100 dijalangi 30 ditabung 20 kemudian oleh 200 ditabung 50 atau pinter. Ini kan damel persiapan somben nalikane napa mboten apa nak garwane wangsul bojone muleh kok ndelala gak nggo dhuwit nggone iwak tok. Nggih wonten delok celengane wah alhamdulillah ana celengan 400 kalau 50 gawe belanja. Nah nyata nih kehidupan seperti ini akan menyenangkan diri sendiri. Uripe ini yo mboten kelabakan. Ane kula jenengan sami kita ngoten niku. Insyaallah nak nalikane Gusti Allah boten maringi tiang-tiang sing pun persiapan ngaten iki mboten yuk limuka. Gak ngara loro piyambake, gak ngara atine loro. Karena dene paham kalian napa Gusti Allah. Dene memahami pripun Allah taala, pripun urip nek donya niki nak dilakoni Gusti Allah iku. Ya ngoten iki Gusti Allah kadang maringi, kadang mboten maringi. Nah, nalikane diparingi seneng, tapi nak mboten diparingi niki sing rada bahaya niki mboten diparingi. Wonten kadang tiyang niku, nggih. Sampai tiyambake niku krana saking napa mentoke, saking bukteke, saking tertutupi akal sehat pikiran. Niku sampai bunuh diri, naudzubillah. Nah niki krana saking napa saking kepepet. Dal kepepet kabeh niku bima kasabat aidin nas kabeh niku sebab krana niki kelakuane perilakune piyambak. Perilakune dhewe niki mboten napa jenenge mboten sesuai kalian syariat ya. Perilakune niku sak karepe dhewe.
Wis pokoke sak karepe dhewe lajekne mboten kuat ngedepi cobaan-cobaan sing wonten saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi mawon kula jenengan sami termasuk tiang-tiang sing diparingi pemahaman kali Gusti Allah khususipun masalah rezeki kula jenengan sami niki amin amin ya rabbal alamin wallahu a'lam bishawab. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'abdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad hamdan shakiran hamdan na'iman hamdan yuwaffi ni'amaka fi mazid ya rabbana lakal hamdu lakal shukru wa lillahi jalali wajhihil karim wa ala sultan. Allahumma zidna wa la tanqusna Allahumma zidna wa la tanqusna dunya wal akhirah zidna wa la zidna tuqa zidna istiqamah zidna rizqan حلالا طيبا مباركا كثيرا نافعا برحمتك الرحمن. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا كما ربنا صلى الله عليه وسلم على محمد النبي الامي وعلى سبحانك ربك رب العزه عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.